Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Trigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek do nabuhi ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Lan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Wegah. Oh, kuwi. Madhan nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku meng melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugrohe dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis deneke. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikeke mindaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Yo teruske. Aku galo nek gentak tuntung. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Denko njaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kado karo aku do kaya ngopo? Aku soalé ya kowe nek disang saka kadan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane wiyaga kok. Omongane wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya do temuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sis. Menguni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sindene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal e. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gendul meneh iki. Pancene. Iya. Ayo, Nak. Diteruske dhisik critane ndak